Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Winantu sagung pakurmatan kasugengan karaharjan lan katremen mugi tansah kasaro wonten hanggaling para samus tresno inggih awet saking sih wilasaning pangeran ingkang maha welas lan maha asih. Kawula nuwun katur sanipun para sepuh bini sepuh sesepuh ingkang sampun hantung kapyuswa ateges sampun poning pamaos miwah lebdo ing pitutuning ingkang satu pantes sinabekten. Panjenenganipun para pamuing praja pangembating negari ingkang satu pantes sinugata sagung pakurmatan para tamu kagung miwah putri ingkang dahat sinudan sono. Langkung-langkung katur sanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian ingkang dahat kula bektosi malikinipun ugi katur wonten ngasanipun Bapak Profesor Dr. Haji Bambang Sumarjoko MPD ingkang tindakannya kepada kesulih salinanipun ingkang dahat pinundi. Sadherengipun kawula matur awrat mundi dawuh saking sanipun Bapak Suprayitno sekalian saking Boyolali. Kinen kepareng matur sanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan. Kanthi menika minangka perwaning ngatur langkung rumiyin sumangga suwani kula dherekaken. Ngunjukaken raos puja puji suka tuwin syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injawit saking paringipun rahmat hidayah lan nayah peningkang tumanduk dumateng panjenengan sedalasan kula kajeh noing ari kalengan metaksih pinarengaken. Saged kempal manunggal wonten dalem pahargyan menika kanthi wilujeng niskala. Enggang salajengipun menggah pigatosing pisuan kula sakutra ing arikan menika inggih nuhani dawuh timbalanipun Bapak Haji Supratno sekalian menggah pigatosing atur ingkang sepisan panjenenganipun ngaturaken salam so taklim mugi katur wangsanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian telasan para keluarga miwah polenggah kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tangkitane wekdal ingkang sampun kawuli panjenenganipun Bapak Haji Supratno sekalian kepareng tinepangan pangandikan kalian panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian menggah wigatosing pangandikan kepareng hanya katakan anggenipun pasdaan sumitran kanthi sarana jodhoaken putranipun ingkang mijil jalu ingkang nampun anak Mas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang kepareng badhe hanjatuk rami kalian Niken Ayu Roro Anis Kurnia Ramadhani ahli madya kesehatan inggih atmojo panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian inggih sedaya budayanipun sampun manunggaling pangandikan kanthi menika ing titi wanci punika panjenenganipun lumantar kula nyaosaken sekar cempaka mulya ingkang nembe saseling inggih ingkang awujud badhe pengantin jalu kanthi panjenenganipun menggah dumadosing sarimbit mewah sakembaran kepareng winisda anut satataning adat widi-widi ingkang sampun senengker saha ingkang sampun lumampah wonten ing Surakarta ajining rat menika manggih kasumanggaaken saotahipun wonten ngasanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan. Ingkang salajengipun mbok bilih anggenipun suwan ing titi wanci menika kirang mlane penggalih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian nyandipun Bapak Haji Supratno sekalian lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami. Kanthi pangajab dauping putra siwi mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala satemah kadadosaken satu kaliyan pasangan suwe keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
tansah manggih kabagian fitdini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Katus namung cekap semantan mekaten aturipun Bopo Haji Supratno sekalian lumantar kulo. Engkang pungkasan sampulanipun pahargyan manggih sampun purno. Kulo sagotrah kepareng nyun idi palilah nyun pamit wangsul madal paswanan saking dalem pahargyan menika ngantos dumugi ing Boyolali kanthi pangajap mugi nyuwun tambeng berkah pangestu mugi bidal kulo sagotrah saking papan menika dumugi ing Boyolali tansah pikantuk denipun Allah SWT manggih kalujengan tebih ing sambikala. Mbok bilih namung menika ingkang saged kula aturaken kathah kita lingkoro basa minggahipun kirang subuh sitangen kula matur kula tansah mawantun nyuwun agunging samudra pangasami ing wasana wallahul muwaffiq ila antarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Penyanipun para pinisepuh, para tamu sinedahan ingkang tuhu kinurmatan, penyanipun Bapa Mawardi SPD saha sedaya pangombyong temanten kagung saking Boyolali ingkang tansah winengga ing kinabekten. Keparenga kula matur sulih saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Matur nampi menapa ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Haji Suprayitno sekalian lumantar panjenenganipun Bapak Mawardi SPD. Namung langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken puja puji puti astuti dhateng ngarsa Gusti ingkang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Dene saking idi palilahipun saking nikmatipun panjenengan kula sami saged pepanggihan tetunggilan wonten ing wisma mriki kanthi kawontenan sae. Penyanyipun Bapak Mawardi Sosdoyo Pangombyong, penyanyipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian, ngaturaken ingkang sepindah ngambali ngaturi pambagiarjo wilujeng rawuh dumateng penyanyi sedoyo sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindah awit penyanyi sampun kersa rawuh netepi menapa ingkang sampun dados pirembagan rikala ingkang sampun dipun kesepakatan sedaya. Ingkang angka kalih atur salam taklim saking penyanyipun Bapak Haji Suprayitno sekalian. Dateng penyanyipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Kula tampi kandi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kairing panyuwunan mugi sedaya kesaenan berkah saha rahmat saking Allah Subhanahu wa taala tansah kaparingna dumateng penyanyipun Bapak Haji Suprayitno sak keluarga lumeberipun dumateng kita sami. Amin. Salajengipun pasrah panjenengan inggih menika anak Mas temanten kakung Kamas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang badhe kawisuda ingkang ing samangke kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Salajengipun mangke badhe dipun acarani dipun suwunaken tambahing berkah pangestu dumateng para pinisepuh para tamu sedaya mugi anggenya badhe lumban wonten ing bebrayan agung tansah manggih bagya mulya wiwit sak menika dumugi sak lami-laminipun. Amin.
Salajengipun dumateng menyanyun Bupo Mawardi SPD Sedoyo Pangombyong mugi kersa ugi hanya kecaken anggenipun lenggahan ngestreni pahargian ing siang menika ngantos paripurno. Dene mangke kunduripun nderekaken sugeng mugi tansah pikantuk keselamatan dumugi talipun piyambak-piyambak. Amuk bilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.